Sini sini. Oh, sini. Wah, golek sing bening. Nama siapa? Linda. Rinda. Oh, iya. Cita tapi pengen jadi apa? TNI. Cita pengen kaya raya. Wah. Bukannya pengen naik surga? Amin. Insya Allah ini anak ini jadi kaya raya ya. Amin. Naik surga. Amin. Naik haji. Insya Allah naik haji. Mana haji? Mana bro? Mana ulu? Mana uya? Mana uya? Mana uya be? Nyong, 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 nyong kah be? Mana ibu? Oh, rayaan dah kita, wes. Aku sih ni ada nya. Aku sih di tes, di tes. Aku sih si cai. Si ci. Si ci sih nyong. Torna semapot yo nang senulungi. Lek gandeng wong kok ene sing ngomong ngene, cemplon mudhar ta sak ngene iki. Yo ana mending ngono kuwi. Heh. Apik gur lahir ya. Eh barang lho. Sik blodok ngono kuwi. Ala apik gur lahir ya. Alah lah. Kowe paling aku mati ra rakyat iki ta. Oh mati. Ora ngono lali mati sik kowe. Gocek dik, gocek dik. Cewek dan wong edan malah bebas ya, Dek. Oh. Buat sampah. Ah, salah urusan. Aku apik gur lahir ya. Apa kowe ngimangi penonton terus kok? Eh, juga 10.000 barar rumangsa kowe. Obat kurap cap 19 nggo ngobati siji panu. Kadas kudis, kutu air karo kuraben. Obate ngene iki lho Mas, ditetesi goyas pakai kapas di set-set iki. Lha wong sugih mlegodo montor anyar, gatel ngene. Ya Allah padha panu. Setengah ngene gatel ngene iki, ra sida gagar wigar tanpa karya. Ini wong wis mati saiki. Cak Ibu. Wah, kancaku tak dongake dadi tentara, dadi tenan lho. Padahal wis tuwa lho, dadi tenan. Oh, ana tugase nyang alam barjah. Lah itu wae. Ra bali saya nyang alam barjah. 100 50 70 80 90 20 15 10 dombe iki dombe iki bar luwara dombe modiar ngono 10 sama malu mangke Bu satu-satu pakai kapas ya pasinggon panu kadas kudis kurapen satu-satu pakai kapas ya 5.000 Wene nganti tuku ra sembuh jetmu tak baleke. Wis. Gaji lesan iki. Hah? Gaji 30. Nganti ra mandi, obate kurap, dhe tak baleke wis. Sak pethuke. Ba aku le ngapusi cecek-cecek setrem ndase ngene. Aduh. Ya. Masa ngapusi mlebu YouTube apa ya? Wong sing mulasno sik ora. Mangga sing saku mang Pak. Oh, iya. Nggih. Mangga mule sama-sama. Yo, Buri. Obat kurap. Mangga mule, Buri. Wes ana ya? Ya, ganti liane engko. Iki sing 30 watt gelem ra model ngene iki. Bodinya bodi cilik tapi 30 watt. Tiba ra pecah. Iki dimot. Iki dimot bagus lho, Bu. Tenang, mencirit. 100. Loh, 30 watt. Rong potong 100. Sangat pulau, walang pulau, pitung pulau, sudah ibu, tukun. Nyang sebita, nyang sakit, nyang tamu lima, nyang patang pulau. Telu sanga, telu pulau, telu pitu, telu lima. Telung pulau lima ibu. Rong sebu. Pacor. Ayo, ayo rong pulau. Patang pulau lima. Patang pulau. 35. Telung pulau. Kedaran itu, Pak Dinen, jelan-jelan tak weh. Pak, rong pulau, Pak. Wah, Raisa, Raisa. Rambut lo Raisa. Raisa apa? Kena bau lo ora. Wah, rami kira ya. Masa total bau lo ora. Ya, apa dari terlalu lewat sini biye? Iya. Sedak lima. Kamu ya, gue dari sama nunggu. Apa-apa? Apa-apa, penahan? Siapa penahan? Lanti rakyat anak. Si penahan siapa? Edus! Dos!
sing panenan sapa? Sapa le menek? Ora ketok. Anu. Demit ta? Demit. Mosok apa-apaan demit ketok ya. Berarti punya indra ke 6 ya. Pende indra ke 7. Walah. 7 kali 7 49. Tukunen. 75. 70 sewita saya ke 45. Lho, bagus lek kondang sing delok tengah budak kae. Rene, anak ini. Jalan ini. Sini. Anakmu ya? Sini. Salim, Pak Dek, Salim. Nama siapa, Dek? Nama siapa? Akira. Akira? Akira. Cita-cita pengen jadi apa? Tentara. Cita-cita pengen jadi apa? Dokter. Hah? Dokter. Iya. Sini, dengan ini. Sini. Tak dengan ini ya. Boleh ngamini ya. Ini doa apa? Bagus tuh ganjaran. Insya Allah gede tadi dokter. Amin. 5.000. Makasih. Sama-sama. Hai. Sini. Nama siapa? Rinda. Cita temen tadi apa? Pengen kaya raya. Bukannya pengen naik surga? Amin. Insya Allah ini anak ini jadi kaya raya ya. Amin. Naik surga. Amin. Naik haji. Insya Allah naik haji. Selamat. Sama-sama. Naik haji kaya raya. Sini. Nama siapa? Indi. Ya? Indi. Cita-cita pengen jadi apa? Jadi apa ya Pak? Bingung. Jadi apa? Lo ngamen ini tau kaya raya aja Pak. Insya Allah kaya raya ya. Amin. Naik haji. Amin. Dapat suami yang bagus. Amin. 5.000. Saya biru. Terima kasih Pak. Satu mana? Ya satu. Satu di sini. Kemana? Jangan mandang uangnya. Jangan mandang uangnya, mandangnya kasih sayangnya. Kasih sayang tidak harus memiliki. Saya cinta kamu tidak harus memiliki. Oh gitu. Naik haji kok sangune mangemu. Sampe dongane mau. Ki donga ya. Sampe dongane dul. Ora idul ngaya. Tangane wangi. Par mambu nyam bune yo anu mau ora mikir ora iya sapa ning YouTube ketok iya ini yo ora iso tau aku wong beriman iki bagus peso ciri-ciri orang beriman pertama kali orangnya pandai bersyukur alhamdulillah iya aku lara jantung alhamdulillah kok beriman ya tuh ya seneng aja ala robek jantung aku bangga kok kowe masuk angin kempis-kempis mung resula. Aku iki kuwi. Masuk angin ora bersyukur. Disyukuri apa adanya Mbak ya. Ang lara jantung malah gagah e. Stres. Mana? Lumayan. Iki jatahe mangun. Iki jatah mangun. Ngene jatah mangun. Sini. Waduh, kok calor. Calor. Ya. Ya calor jajari calor. Calor sini. Pojok gak pojok dong. Ya caci le. Ada ini, Dek. Sini. Wangi sisan sing ngamal ora tanggung-tanggung ya. Ngamal ora usah pilih-pilih ya ora. Ora ketang sidin ning kelas lahir batin. Nama siapa, Dek? Aska, cita-cita pengen jadi apa? Jadi tentara. Jadi apa? Tentara. Wah, jadi tentara ya? Amin. Jamin insya Allah gak jadi tentara ya? 5.000. Ono. Aku ora mikir kowe aku. Mikir kowe stres aku. Wong anjel ke ora nang ngaget wong penonton terus ayo.
Ana geblan celok dikandhani lah mikir. Masane wis jajan jajake mangun dedaku, enggak tak cerita. 30.000 dua. Nah. Loh ya. Gusti Allah ya adil. Sekali ngamal langsung dibalekke. Loh. Turah sisan. Turah sisan, mumbe se. Bapaknya kebagian 10.000 ya kayaknya mau dikatakan orang masalah orang yang ikhlas ya gue ini dari 10.000 tak hitung pengen mau gas warga rukanya dari 10.000 dihitung jelimet kurang 10.000 pelan apa ini atau gak licik kan orang siapa orang yang beriman itu tak akut tak tiba bola balik pada bersyukur suka ngamal itu ciri-ciri ini apa orang suka kok tak ngamal wong sugo mblok kudu pelit bedidit ra isa mungkas warga yakin. Ayo ditelok sing nyang ngono. Wong sugo mblok kudu wow ditukar pening pelit ora isa wis. Ayo sing nyang ngono ditelok-telok nang ndelok wis. Kowe disik ora ono sik nang anu ya. Aku kari ra apa-apa kok aku. Ya ora. Ora rada disik. Ngene lho Mas. Ora sah diceritake wong-wong. Mbok ra nang YouTube ya tetep ngamalin sakulah ya. Bukan karena YouTube, insya Allah, yo wes. Tergantung niatnya. Tergantung niatnya, pada, pada cah tipe so. Ilmu apa nak? Pancasila. Paling kita apa nih? Ketuhanan yang maha esa, kita harus beragama. Belajar apa lo? Ayo. Tapi ada amal kek iki. Hah? Didol. Belajar kuwi banyak berapa? Didol dul. Satus. Hei mbak, satu sih mbak. Mau anakmu gelsen untuk kono lampu anakmu gelsen. Ya segini. Karena yang ini kok. Provokator. Karena jatah emang di. Untuk gale uka yang ngomong. Satu. Sangang bulu. Nggak dikira aku ngamal tak monopoli. Satu. Ini aku ngamal aku kafe bangun raman. Gon. Gue dikira aku monopoli. Satu. Satu. Sangang pulau, bolong pulau, pitong pulau, sewita, sakit tahu bayaran. Nya sakit. Sangang berarti lu. Petang pulau sang. Habis. Habis. Rasa mikir gue. Urusan gue rana. Rasa gue ngewangi geblon, ngewangi jobok. Sangang pulau, bolong pulau, pitong pulau, sewita, sakit. Petang pulau lima remahnya. Petang pulau. Rp30.000 mau ketok 30.000 ya patang kulo. Wis ngerti to. Ya udah sama 30.000, udah sama wis. Padha 30.000. Lho ora ngilangi jabat tenan to. Kok aja manut kono kuwi rada ngene to manut. Mending lara jantung. Ah, dhewe mending lara jantung daripada masuk angin mengeluh terus. Lara jantung iki gagah ya macammu. Ya to. Lara jantung lara nang sugih gagah ya. Tawakno napa. Wong lara mung biasa ngene semasuk angine cukup. Karo pilek. Karo pilek kemari. Keroki mari kecil masuk angin keroki mari. Anak jantung ndak nang ngombe obat. Lara bangga. Ora masalah, aku nek pati urip Gusti Allah sing ngatur. Basa ngono-ngono ora wedi. Kosek ya. Minta ke sana. Iki nendang nendang entok edek dek dek. Iki bosen lho. Bosen lho. Oh. Lah bosen iso. Bojone wong. Jelek bojone sak gon-gon iso apa? Ngerti kok codot sak gon-gon. Codot sing ngomong. Lah tenan ta, tenan ta. Ngelarake ati terus. Ngelarake mau tak titeni wae, sengkrang-sengkring. Hanya lah aku huk ngono iki. Ora ngajar iki. Tak titeni wae, gendut tak titeni. Nyela aku, plon-plon, huk ngono iki. Ya sama 30.000 ya, ngacung. Sama 30. Ah, 30. Mas. 3. Ini 30 Pak ini. 20. Boten. Oh, boten. Gah, ora iso. Mendengar aja liyane wae petelot. Engko suwe-suwe ra ya payu gara betah sing nonton. Iya. Iya, betah-betah dina setu ya ora apa. Tak wet-wet YouTube gara dolu main nyuting. Ora jalan tol ngebut. Mangga wisi. Mangga bro. Mangga ulu. Mangga uya. Mangga uya. Mangga uya be. Nah.
nyong kabe mang ibu rayaan ta wis wis aku sik nyong adainya aku sik ditesek wis sik siji ae siji siji sik nyong loro siji nyong siji ae nyong siji sik nyong siji nyong bisa mangau nyong tangan ngalis mbak. Nah, ya. Wes tuku. Ah. Tak susu. Nah, ya. Entek. Ya perpene. Entek. Hah? Perpene 10.000 entek. Itu 95. Wis keblandrak ya nekat tuku terus. Wis keblandrak ora rumangsa. Nah, iya. Oke, ngono kuwi. Itu 95 ya. Geblondra lari masa tuku meneh. 95 sinten ya? 95. Ya? Se berapa? 15 ya, boleh. Hah? Sapa? Sapa toh? Oh, 15. Pulpen. Hah? Pulpen 10.000. Lain. Pulpen rola 10.000, ayo. Lah gede ada. Pulpen lain dong. Mana? Itu kerasa gratis. Harga buntel sirah, kamu ora udan. Ya terserah lah, gak nggung melocet ya karemu. Oh berang sama enak kerasa itu. Iya weh. Ane gempa malah nekat lah. Pulpen 10.000. Ini ke 30 pak. Hah? Buat tenang, tolong kamu 30 lho kan dulu ngomong. Wes ngerti rek selawet ta? Wes to. Ah 30 ae. Ora. Ya nyo selawetnya. No selawetnya. Sing 30 blandrok 5000. Ah geblandrok nekat ta ae. Selawetnya. Wadani. Lho ditendi ndak lali. Selawet. Murah. Selawetnya. Selawet. Yo dite. Selawetnya. Mau yo entek to. Oh duwe tak ding celorot. Kayak singa bareng. Entek. Selawetnya. Wele garingin tani 20 ra ngono ya. Aku ngerti gelagatmu. Lah lan dhisik 30 ya. Sing 30 siapa? Wes 30. Berarti geblantar 5000. Nah, tak baiknya. Nah, tak baiknya. Ya. Ndak gelo ya. Tak tambah ya gereng lunga ngono wae ya. Hah? Eh, templane dilawan. Kowe ora ngerti kondangku ta? Ah, aku tau nglangkai alu ngadek kok. Ah, lu ngadek langkai ya. Urung nek mayit ngono. Oh, mayit dilangkai, mayit dibuntel kok. Lah iya. Mayit jangkrik. Hah? Pulpen 10.000. Saiki sing selawe mah dheweke sik. Wes saiki. Gaburi saiki. Kuwi go sesok. Sing rega 100. 100, Mbak. Kuwi ndek bojo. Mbon. Lah ndek bojo. Oh yen jabat ta. Tak kira urung. Kayak perawan ya. 100. 100. Wes ngene. Sangang pulau, bolong pulau, pitong pulau, taibu. Suita, seket lima, terakhir seket bayaran. Yo, jauh sengah sulit. Wis tu kokeh dah? Wis tu kokeh? Ya dah, nyo, tu kokeh orang mulai wispen, wis tu kokeh sah. Orang mulai mana? Wis tu kokeh. Yo, beri. Mana? Ya, orang pulau. Rombolo mana? Rombolo mana? Rombolo mana? Sementing kita payu. Rombolo mana? Plastiknya. Aku ada apa? Sampah. So tolong beli macam apa? Ya. 30.000 kembali. 30. Ya sama-sama. Tinggal satu, orang belum mana? Beri ayo. Eh, bisa ini siapa?
Ya bojone masih kae. Masih ra ngerti tak limpekne iku. Sopo meneh? Problem meneh? Sangoni. Sana. Sik ganti liyane sik. Sik ya. Ngombe dhisik, mangane semaput. Ben aku semaput kowe seneng to, Cak?